Mikir. Cuk. Koding. Stop. Budak, stop. Udah. Woi. Ora mandek-mandek kuno. Waduh. Gora kenang, nang gora kenang. Ndi kan ndi wong kan ngomong kah? Walim. Ap. Mini. Omong. Gagian. Omong. Isoke mene beli tak bagi saweran sira los bae. Arek mlebu wong kondang sing rada sopan, mene. Oh, iya. Kang Walim, mene ya. Nang. Apa, Kang? Pakaian preman. Nganggo slayer, nganggo kalung. Iya dingan. Rompie tinggo. Aduh, Kang Walim. Apa, Nang? Berantem mesti riangku ya setiap manggung ning kene udan baik. Wis lagi adate, wis lagi usume. Iya ta. Tutu salah manusia. Kang Walim. Apa, Nang? Lagi ning TV kok bisa di SMS. Kin mau ora bisa di SMS udan kuna. Iya ya, Kang tuh. Aduh, bagin lah sing penting mah duitnya, Kang ya. Kodengin, ente kan majikan kan ya? Majikan kunangan. Lah, ente kan. Sangkane matae ku dibuka matae. Ikune apane kuno? Apane siran darane apa? Iku pelok-pelokan abang-abange. Urpa bocah wadon. Ai kuno. Lah, pingan gani ngarepe rada moncol. Sangkane arit nang bocah wadon wajah mencilak baik. Aduh, Kang, iki sepatu nek telas kepes yakin. Sepatu oleh nyemir kau daran pisannya, Nang. Aduh, sepatu sampai mampu nang mampu. Cuk, biang. Nang. Apa, Kang? Sira udan-udan mene ku anapa? Lah, beli weru ya bocahku sing mau ku ya. Kita ku beli weru takon, ampane wong beli weru ku takon. Riangku, Kang, jedak mamene kegarapan bintang tamu. Sirane dadi bintang tamu kono. Kok nembang ning Bapak Sarat, Sarat. Arane wong sing bener siraku. Bapak Mur. Sira beli weru ning tuan rumah konon. Beli. Takon, Nang, takon. Riangku, Kang, sing kana menoku tak eling-elinge kembur motor bae, yakin. Bokatan kembur dasira. Nang. Apa, Kang? Lamun ngarani wong beli weru takon. Iya, wis takon, Sun. Ning kana jening blok Sukajaya. Takone ning kene sing parek sing pada weru kabeh arane tuan rumahku, Nang. Iya. Cuk. Ari wong takon kunang, Bu, Pak, sinten arane tuan rumahe? Ibu inten nggih. Sing bener ari ngomongku. Imene bener. Kang Walim, coba mene Kakang Walim ya lho. Ora sedep iki kakaya dhewe kan bae ya. Kita kuis parek akeh Kang Walim, pabune ga ora jebrot ning kene kenceng. Sope. Beli tak pakai saweran sih lo. Tampak tontong bocah ki. Orang yang anyang baik. Nang. Apa, Kang? Dadi sira mene-mene aku dadi bintang tamu konon. Aduh, Kang, jare dek mau wingi ku ketemu ning pasar Rebuan. Sira nek ketemu konon. Ketemu ning pasar Rebuan riang gar pangon wedhus. Dadi nek sira tukang angon wedhus. Iya, Kang, ana papat. Barang sira ketemu karo tuan rumah konon. Ketemu, Kang, jenang jemini aja bagian beli jen nembang ning riang bagian sun bayaran aja pira ya wis sakersane sun padu 200.000 baik. Gede teman. Dipayaku, Kang, 400.000 yang ku sing nemong 200.000 baik. Bocah goblok 400.000 wis dipanjeri, Kang. Dipanjeri pira? Dipanjeri 400.000 dipay 10.000 ku sing nerange kumong kurang. Sirane emong dipay 10.000 kumong. Emong 400.000 bae. Bocah goblok bocah ora sekolah kene. Goblok priwe ne? 10.000 karo 400.000 ku gedhe ndi? Gedhe 400.000 goblok kuno. Bocah cilik gak werus gedhe gak 10.000 nang. Gedhe 400.000. Tak tampak karo gledek bocah. Weru beli sirane isa kono coba mana?
10 mak gede gede sote kang bakal 10 ku ning tumpal aku siji barang 4000 pirana barang 4000 mama papat goblok kun bocare sira bae mati kenang Belanda wis meneng apa tak tak pisan nang apa kang dadi sira mene-mene ku dikongkon dadi bintang tamu lah diwarai aku ngomong baik dadi reang ki mau ku tanda tanya nang apa ceh jagate udan je kangko je aja kerek pada bubaran ana bintang tamu. Oh iya ningon. Dadi kita ku takon sapa sunarane bintang tamu e. Ai. Sira ku diaran blina. Lah. Ora kelingan sampenan yakin. Wuru beli. Ki, bakar yang sing arane Raden Ondot Suwaryo. Ki, Bu Raden Ondot Suwaryo. Bintang tamu sing Jakarta gambare ting tremplek ting warung-warung. Ah. Iya ningon, wong wis terkenal. Wis terkenal obat nyamuk kingkong maning warung-warung kuna. Oh, iya beruan, Kang. Dot. Ah, apa, Kang? Dadi sira mene-mene ku dipeluk kenang Kang Murtadi kok dadi bintang tamu konon. Iya jare dewek makar yangku dilawani udan-udan menek. Yangku sebenere gawa batur. Sira gawa batur gawa batur masih ning guri tak tinggalaken dipeluk melas jagate udan dipeluk ta dipeluk kok di ndek ana ya woi sing santer woi kadieu go amput amput putih ya bener acut yes duh aduh kaget mene kaget mene aduh biang aduh aduh alalalalala aduh ush aduh dah go ush stop dingin kang stop kang aduh ke alasan bintang tamu sing Jakarta ke kang malim berubli ana sing dhuwur kaya otak-otak langit ana sing rambutnya abang ana sing tapi durung dadi ana penyanyi modern gini kang aduh nang dot dadikin baturi ra dot ndi baturi rakin ke iya kang jari dek pakai keke sing siap ada ngitung saweran dot pun sing nganggo stoking durung dadi sing di dot ndi kang nah kiki artis sing di nah kok dingin imbau ku beli mengkinen si lagi oli nyopet cinti cik lah kenapa nek duh lah aduh dot sepatu jaman kin modern belang bentong dot apa kang ana sing nganggo tapi dikiput bes apa dot lah rata mini sing parek dur katon lah mbaka kinking sing diarani senok sari tem oleh sing dikun kunok iya kini kang jeriak madu orang aja duh melas bae yakin hari beli dijak ya nangis bae dot apa kang ada sing pedadak pedidik kayak preman pasar siapa dot ah nanti kang nah kiki nah mene kok dingin kayak kenal kok dingin dalam sirah ini cih sirah ku goblak ikin pak goblak ini kang wakil nenek bayar dot lagi cilik kayak numpak beca kelakar aku jeblos sebelah darah di goblak nang papan ya kok aduh biang dot ada sing bisakan bayar nangis besa apa dot sening iringan ku dot ah ini kang bocah dasi gede nah kini kang ikin paponakan nenyong gini
Tadi ponakane sira kunku. Ponakane nyong iki nanang Coki, mboke ning arep ora balik-balik. Kenang apa ora balik-balik ku? Kaburan, Je. Ora kirim-kirimku sampe ndase denggol. Dadi kurang mangan konon, Dot. Kurang mangan ka, pokoke digeret-geret nang nyong yakin. Aja watir ning kene mewarek, Dot. Weruh pli Kang Walim. Apa, Dot? Riangku lagi mengkel bae, Kang. Mengkeling sapa? Riangku duwe demenan selingkuh baik. Dot, apa Kang? Tadi ceritanya sirah iki lagi duwe demenan konon. Riangku enak-enak makan, lamun bisa mah luru dukun kah ning dukun Jawa, buyut Jawa Kang. Dot, apa manusia kan? Lamun ora percaya karo pangeran salah, Dot. Apa sih Kang? Jodoh pati rejeki orat ning tangane manusia iwal ning tangane Gusti Allah, Dot. Mbu temen kurang beli kerja beli duit. Dot, pun mau wong males kun, Dot. Ampane sira ning kene garap nembang mau wis ngomong. Ngomong apa cah, Kang? Kang, lamun jagate terang, udane terang, bintang tamune teka, nembange enak, jare majikan khusus garap disaweri, Dot. Asik, disaweri ratusan, Kang. Durung recek. Duit durung recek. Durung. Disaweri apa sih, Kang? Durung recek duit aku, Dot. Bungkulan gaya bagen, Kang, Dok. Bokat gedang. Durung impu langka karbite. Lah. Riang sing ngecek durung utut. Utut, Kang. Warungnya pada tutup, pada majengan. Sing bener sih Kang Jaung. Range dadi garpan disaweri apa, Kang? Lamun ondot nembange enak, engko khusus kanggo ondot garp dikalungi diesel. Lah, sing bener sih masa dikalungi diesel. Dot. Apa Kang? Sing penting wong menggawe kerja dikit, Dot. Ya, wongku. Tadi ceritanya si Raki lagi mengkel konon, Dot. Lagi mengkel Kang, riang jendek mah sejawane mlaku sing kana menak kepikiran kodingin. Dot. Mikke iki lamor karep nembang dites sedikit dijajal mikke. Iki mikke gerak-gerak kodingin. Maklum jagate udan. Lah, duh ora muni. Duh, dibuka, diperiksa. Duh. Ush. Kok dingin nang apa sih ya? Lah, halo temen sih. Dah, anak roco nih. Anak coro ya, Dot. Anak roco nih. Coro. Iya coro. Dah, wis lawas kang. Orang tinggal gue gua anak coro nih. Kok dingin pos dingin ya? Di pos, Dot. Aja. Puas ngajos. Durung oleh saweran orang urip pangutu tuku kuku mata. Pati lampu tak ini. Peteng tepen. Nang, tulungan nang. Nang, tulungan nang. Lah, pokoknya aku mati lampu kualik. Ndi pike. Tuku lati. Ndi. Sangkanin delak. Disirap beli dinyak-nyakakan maknik sing mau goblok kulu. Tampakkan baik nang. Dikecengin. Aduh, mik sampai karaten yakin bosnya beli diganti-ganti. Jaluk ganti nang wireless. Yakin Kang, kodingin. Kita negarapan pidano. Pidato. Ya, melekosot. Si bener sih aku. Jare wong kene maje Kang. Dot. Udan baik. Bakal jare wong Jakarta. Hujan mulu. Alasan bocor sekolah, Dot. Pengennya sekolah, beli sisir aku, Dot. Iya sekolah mulai derang tadi penyuruh. Patesan salah bayar ngomong di bocor. Lah, orang mau beli tutup Kang sekolahku. Kelas siji baik, jari gue aja munggah-munggah. Deman konon, Dot. Deman orang mah. Alasan bocor orang pinter goblok kun ku, Dot. Goblok. Orang pinter alias goblok. Orang munggah-munggah aku. Iya. Ya wis, Dot. Serok pidato dikit, Dot. Kok dikit pidato ya. Aja kaya wong gurah bebek. Sing bener wong pidato ku, Dot. Kongkon priwin sih ya. Assalamualaikum. Melekosot. Sing bener. Assalamualaikum.
Ya, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, bocah cilik sing segede-gede krikil. Eh, sing benar. Ya ya beli kang artine ku. Eh. Assalamualaikum para bapak, para ibu. Assalamualaikum para bapak, para ibu, baliklah. Eh, semene ku pokoke kumpulan endot jagat udan. Sama jagat udan. Bokatan teles kabeh takang jero-jeroan ya. Eh, tenang di Pai Salin. Kenang Mame Tari. Oh, iya kok dingin. Eh, gage Mame Tari. Gage sabar dingin panggung gak keker iki. Eh, dot. Apa Kang? Ajak lalen ngormati Mame Tari bos Taiwan Yayu Kene. Lah, iya kan ya. Eh, Yayu Kene. Kanggo bos Taiwan, kanggo Yayu Kene, kangge majikan nom, majikan tua, gawe gluprak sawere ning kene sing akeh. Eh, dot. Apa Kang? Ari kemoyo aja dawa-dawa ditinggalaken sira. Lah, eh matane ku melek gini beli kaya sampean. Ayo Kang, siap Kang. Digoyang kanggo majikan, majikan tua, majikan nom, kangge bos rancang anggung. Mama Edono minangka sing paling emang dewek dot. Mama Edono. Aduh ampun, tulung buyu Jawa. Ada putu, ada sinelara. Ayah tungkep lagi kelawan bumi. Jawa pacar ingin kati kekasih. Toba! Sing sabar dot, sing sabar. Nyekar jaluk pagapura, kula nyuwun doa dijabah. Kula dendam sampai kapan lilani, turun sudi yang turun dari sebiji. Aduh ampun, kula jaluk sawere. Sing malas bu, anak Yati. Jika apa jika? Langkah kok bapane bu, waringan bu, sing merasa, sing sabar dot, sing panarima. Yayu Kene jaluk tulung. Sing belas katun belase bos Taiwan. Bos Taiwan, Mame Serli, Mimi Serli. Percuma pengen sundi sunat, yang kekasih. Api luyung nyinduru rodongan selu sepok bayat. Oke kangge Mame Warkun, Mame Warkun, Mame Warkun. Sing sabar dot, sing duwe komplek. Yayu Kene sing melasot tengkula. Yayu Kene ijo-ijo kodong kembili ewa keti campur lemi, ampu jodoh, ampu si beli, si pedik bisa ngampungi, ngampungi apa nih, ngampungi apa nih bang? Abang, reyang nyekar,
jaluk pangapura, muga doane diijab. Ula dendam sampai ke bakrilan, turun sudi yang turun jadi sebiji. Aduh ampun, tolong boyo Jawa. Age mamai warkun, tangan. Dikit. Aduh. Kok mamai warkun? Kakek majikan, kakek kene bos Taiwan. Asik. Percuma pengen suang di sunat, yang kekasih kian hiana. Rasa gandrung api luyung yen durung kudungan sarung tomat digoyang kok mamai tari mamai tono majikan keti dicampur lemi ampu jodoh ampu si beli si pedih bisa kampungi ngambungi apa nih ngambungi apa nih bang coba aduh ampun tolong boyo Jawa ada putu atas sebenarnya sampai ke pengingat burung suti dan burung gadis sebuci apun tulung puyu Jawa. Aduh mame warkun. Kenang apa dong? Iku rang sawere. Iku dikit range majikane durung lakan dongol-dongol yakin. Majikan durung dongol kono dong. Iku durung dongol yakin. Iku dikit dikana majikan kah? Dikurati dot. Majikan dikatnya. Aduh, kegila-gila temen bong lagi larati ku cawur udah yang mengkenan. Tadi ceritanya lagi larati konon dot. Lagi larati kang. Tadi blas ngalor, blas ngidul. Iwo rubli kang. Kenang apa dot? Riaku kang saking buru-buru durung mangan. Melas temen sirane dot. Kata-kata langsung nembang bay majikan orang nem makani. Iya ndak ayam sirane. Kayak ayam malasan gadot aja ngomong-ngomong konon salah ngomongnya priwin sih orang ngempani iya orang utangi iya dah gak sirane utang raki ngomongnya beli kelingan dot Kang Balim apa dot sampean gua nanget disi ngomongnya gancam beli katun bongi anak ngiringannya sirah dot iringan ning iringannya sira iringan di tumpal kene tumpal kidul tumpal kene ikun bawa tukang kareamen tukang kamera iya tukang kamera wong sumber kunuku wong sing ireng sira weruan konon wong sumber kunuku weru ketemu ning kanan ning krati calagar mentimang arpan manggung kaya dalang organ manggung aja bangor
Dot. Apa kak? Dot. Kini jagate masih awan, majikannya turung dongol, turung sawer, eman bayar larang, sirakan bintang tamu, Dot. Iya kang. Dadi jare mimi tuan rumah, lamon on Dot nembang maning sepisan maning priben, Dot. I nambah maning konon. Eh, jagate masih awan. Lah, ikaya mung mangan ana nambah e. Eman bayar larang. Lagune jaluk apa je kang? Lagu menang pirang-pirang kan. Weruble kang. Apa nang? Jaman kin mana lagu anyaran? Lagu apa kunku? Aku sampe merinding. Apa arane? Arane ku je kang randa kecetit. Kenang apa randa e? Ya bu temen kenang beli laki-laki randa kecetit. Jadi ada judulnya rada kecetit betul. Anak, zaman kini mah judul kemacam-macam kang pengen sing dawa. Dawa apa nih Dot? Ya butem pun dawa apa nih? Dot. Apa kang? Ari wong bintang tamu marong laguku larang. Ya wis kang, enak-enak mah jagate kan udan ya. Iya. Wis lagune bacakan beka tuh. Bacakan apa? Bacakan apa baik? Ini kayaknya aku bawa turungan adotol, turungan rengginang. Iya, nabung lahiran untuk dibacaki arane aku serantal seruntul. Serantal seruntul udah gak bedul. Zaman kini mau bikin kuntilang aku garap nonton cerita aku kang. Nonton apa sih Rane? Ana wong karo anak nonton reang ini ngguri bareng aja pasane menang janang je tenang bayar serantal janakan kadal seruntul janakan bedul jari yang aku ngulati ya mendingin kegugur ya aku kebakakan aku yakin bekel masa mau ngemban-ngemban anakan kadal anakan bedul batasan bocah binur ya Dot yakin anak mani wong udang kone dati bedul maku nudra rapan yakin udangnya pipen Dot ya wis gage kang wis bacakan bedo ya wis dot apa kang kinma khusus kanggo ngormati tuan rumah ajang lamun lagune bacakan Dot ya wis bacakan bedo kapan banget Dot dah sekiin wakatan sukiki ayo kene semoga kagak ada bos Taiwan tekan batin pare cuma ngawi cukup sampe dikene agek mame wargun agek bos Taiwan nok saridep agek kamburdi ibu tarkem sekeluarga papyrus dot bos bengkel Bapak Tari, Yayu Kene, Bapak Tono. Ngobrol cinta lan rayu, akeh wong lanang aku. Ayahku baca setampah mangan barengan suwanggo kangge majikan
mader jagat hamba wong wadon pati perang pada pati kelabrut arep gering arep singket tu apa pegene pak tertekan batin percuma ngawin cukup sampai ning kene apa terpikir khusus kangge wong komplek kangge mame rakut pite warku kangge majikan kangge bos Taiwan mel rakut terus obral cinta len rayu ake wong lanang aku kayang ku bacakan setampah mangan barengan babairus bos kekel warkun mime warkun si duwe komplek komplek si duwe komplek kot ojak lalen ngiringan mader wong wadon masih perang pada pating kelabru arep gering arep singkapu apa pengen cukup sampai ning kene aja suwe suwe lawas subungan mulara atine bakal nyabaranane ukur usus selawase tertekan batin pare cuma ngawi cukup sampai ning kene aduh eling eling wong blek kang tadi ceritanya bacakan dot bacakan bae rang mah yakin tadi ana sing kering ana sing babuk konon makin bakang ora dot apa kang tadi sirane duwe demenan kanggo bacakan konon kanggo bacakan bae yakin kang sore tiga war yang bengi tiga bau wong welas tempatnya dot yakin bacakan bae kok mame warku sing gawe beli bener mah wong komplek ka. Pijen ngunduli bera biriang yakin. Saking bae rabini relenyok. Iya. Duh, ya wis Kakang, range wis ra pegel kabeh yakin wis wetenge SMS bae sing mau. Dot. Apa Kang? Tadi ceritane si Raki ibar wong utang wis lunas ya, Dot. Wis lunas Kang, jalukane wis tak bayari kabeh ya. Jagate terang. Go. Tadi sirane garp menti dot. Garp balik. Semene akene gak numpak apa sirane? Dah. Iri aku numpak beca kang. Beca ning dina. Kan ngarep ka pinggir kali. Melas teman. Iya yakin ku. Mene pirang-pirang etak. Wis ketenan perdal baik. Wis tuh. Tadi ceritane garp balik dot. Garp balik suki kini ku kang garp ngali. Ngali menti na. Ngali ning kanan ning asem merungkat. Kur bakar nyepi kur kudot. Ai iya dah. Ya wis dot. Ya wis kang kulane permisi kang. Wong kene. Ya wis serange balik ya. Yuk, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Dadah. Ada sing kepekan bayana.